Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pepanggihan malih kalian Bulisa wonten ing pasinaonan basa Jawa. Ing wekdal sakmangke Bulisa badhe mbabar materi ngenani aksara Jawa. Nah, Bulisa mangke badhe mbabar wiwit aksara legena utawa aksara sing durung ana pasangane. Banjur Bulisa mangke uga mbabar ngenani pasangan aksarane, sandangan lan uga aksara manda swara. Nggih langsung kemawon wonten ing pasinaonan aksara Jawa. Nggih sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawa. Samenika mangke Bulisa badhe nuladani utawa maringi conto carane nulis aksara Jawa. Kepriye aturane nulis aksara Jawa? Samenika mangke dipun babar Bulisa. Sumangga disimak kanthi sae. Nggih, kita lajengaken. Sakmenika kita badhe nyinaoni ngenani sandangan swara. Sandangan swara menika wonten 8 ingkang pocapanipun I. Suku kanggo pocapan U, taling, taling tarung lan pepet. Monggo dipun babar setunggal-setunggal. Nomor setunggal menika wonten sandangan 8. Nah, taling menika kangge pocapan E lan E. Wujude kados mekaten. Nulise ana ing sangarepe aksara nggih. Tuladhanipun napa? Tuladhane lele.
Ingkang pungkasan inggih menika pepet. Pepet lho ya, ora pepet. Pepet iki kanggo pocapan e. Nek taling mau kanggo pocapan e utawa e. Nek pepet kanggo e. Wujude iki aksarane sandangane disele ning dhuwure aksara. Kaya ngene. Tuladanipun apa? Nah, tuladane sega. Nah, sandangan panyigek wanda menika wonten sekawan, ana papat. Ingkang nomor setunggal inggih menika wignan. Nggih, nyuwun pangapunten amargi niki wau mboten kerekam. Bisa ambali malih sandangan panyigek wanda menika wonten sekawan. Ingkang kaping setunggal inggih menika wignan. Wignan menika kangge nyigek aksara H. Wujudipun kados mekaten. Tuladane jada. Ingkang kaping kalih wonten layar. Layar menika kangge nyigek aksara Ra. Wujudipun kados mekaten. Tuladanipun pasar. Kaping 3 cecak kangge nyigek aksara eng. Ingkang kaping sekawan wonten pangkon. Nah, pangkon menika kangge nyigek aksara sakliyane h, ra lan eng. Dadi kanggo nyigek aksara ing ngarepe. Tuladane napa? Tuladane bapak. Aksara ba, pa, ka dipangkon supaya bisa dadi bapak. Tuladha ingkang kaping kalih wonten papan. Aksara pa, na dipangkon dadi papan. Nah, salajengipun materi ngenani aksara manda swara. Aksara manda swara menika kaperang terbagi dadi loro. Aksara manda swara menika ingkang kaping setunggal nggih menika ya. Ya menika aksara sing jumedhul ing antarane I lan O. Nah, jumedhul ing antarane I lan O dadi ya. Tuladane menapa? Tuladane balio. Balio yang ditulis nganggo aksara Latin kaya ngene, balio. Nanging yen ditulis nganggo aksara Jawa mengko nganggo ya, one nganggo ya. Aksara ba la diwulu aksara ya. Jadi ning kene ora nganggo he, nanging nganggo aksara ya. Jadi balio. Lajeng aksara ya ugi jumedhul ing antarane e lan a. Dadi ya. Tuladane napa? Tuladane gawe ya.
yang ditulis nganggo aksara Jawa inggih menika aksara Ga, taling lan aksara Ya. Dadi gaweya. Dipun lajengaken aksara manda swara ingkang nomor kalih inggih menika Wa. Wa menika jumedhul ing antarane aksara U lan A. U lan A yang didapuk dadi Wa. Tuladhane menapa? Tukuwa. Yang ditulis Latin kados mekaten tukuwa. Nanging yen aksara Jawa menika aksara Jawa iku ana pocapane tukuwa, berarti ana aksarane wa. Berarti aksara ta disuku ka disuku lan aksara pa. Nah, sampun nggih, sakmenika Bu Lisa badhe maringi tulodo carane nulis aksara Jawa sak ukara utawa sak kalimat. Sakmenika sampun wonten ukarane. Baliya menyang Semarang Wetan. Dados wiwitanipun awale para siswa kedah nulis adeg-adeg. Menika sing dipun wastani adeg-adeg. Lajeng nulis aksara Ba. Lo diparingi wulu. Ning kene baliya, berarti nganggo aksara manda swara Ya. Baliya aksara Ma dipepet aksara Nya diparingi cecak. Baliya menyang. Ning kene ukarane baliya menyang Semarang Wetan disepasi. Nanging yen ditulis nganggo aksara Jawa ora usah diwenehi spasi. Baliya menyang Semarang berarti aksara Sa dipepet aksara Ma, aksara Ra diparingi cecak. Semarang. Lajeng aksara Wa dipepet aksara Ta, aksara Na dipangkon. Jadi baliya menyang Semarang Wetan.